Alhamdulillah ya Mas. Ya. Awake dhewe iso ketoprak bengi iki. Muga-muga ketoprak iki iso awet main bendina. Insyaallah iso nggo hiburan warga masyarakat ana ing Gamping. Bendina iki sapa sing nanggap? Bendina ora kudu ditanggap ning hiburan iki lak Main pisan ya urunan setahun kok bendina. arep urunan setahun nek niate ridho saka Gusti Allah diparingi rejeki bendina iso main pra ya seneng sampean. Aku lek main bendina moh ora sanggup aku. Lah ngopo? Main ning lapangan nek jedinge. Lah sebabe Nguyuh ning kali. lah terus Bareng nguyuh ning anding lah kok ning ngono nek wong dodok. lah piye kuwi? Aku tak uyu. Kowe iki ya ngawur kok. Iki awake dhewe nderek ketoprak Tirta Budaya. Tirta Budaya padahal ade biasane iki ndereke ketoprak Tirta Karna. Tirta Karna ki apa? Tirta Budaya iki banyu, budaya iki budaya dadi insyaallah ketoprak iki bisa dadi banyu mili ana ing tlatah budaya. Amin amin amin. Aku biyen sing tak eloki duduk ketoprak Tirta Budaya. Apa Mas? Tirta Karna. Tirta kuwi banyu. Karna kuwi kuping. Dadi ndledek kok kuping ngono lho. Oh malah gilani kowe kok iso. Ning melu seneng ya Mas. Seneng wong ditanggap kok. Ora kok kudu ditanggap. Ning ketoprak ki tenan fenomenal lho iki. Ya. Ketoprak iso apike kaya ngene ya. Ya Allah, kene iki jan tenan. Larang kok. Lho kok larang piye Mas? Ketoprak petang desa iki lagi iki. Loh. Kok iso ketoprak petang desa? Biasanya ketoprak iki sak grup. Iki nek petang desa nglupuk dadi siji. Kek pemaine lemu kabeh. Wis kowe ora ngerti nek sing lemu sitok nggih centing ra apa ra cukup Ora cukup apa bar monjan enek sing njaluk foto. Terus Lemu ndek bareng foto nang tengah-tengah ID mah kaya bakul tremos. lah kowe ra nyawang. Rada mundur rene ben kena lampu. Wis dandanmu rada mbulak kok iso. Rada mundur ben kena lampu kuwi lho. Iya iya. Nah, ngene lak padang to. Kowe mau dandan ning ndi? Ning kali. Buri kuwi. Buri. Lah layak kok kurang padang. Ngono kuwi didelok wong briya penake kaya ngono lho kok iso. Penak apa wong dandan melurut ngono. Loh, kok dandan melurut pripun? Lapangan ngene. Padahal aku dandan ngene kok glundung. Loh, lah pancen iki lapangan sirkuit kok iso mangsane. Pancen Mula ini harus bangga. Bangga. Satu-satunya desa yang selalu melestarikan budaya, tidak disentuh dengan secara pribadi tapi disentuh secara hati nurani. Mula tepuk tangan untuk warga masyarakat Gamping sedayanipun. Areng ngono kene ya. Piye? Sing ndelok ngalah-ngalahne wayang. Hebat nan. Penake nanggap toprak ngene iki lho. Ketok iki dulur-dulure sing main kabeh ketok iki. Ora penake hiburan simpel ngeten iki. Ora kesuwen tur menghibur, penggalihe seneng, atine seneng. Teko karo keluargane pengen golek hiburan, kondur saka ndelok hiburan atine marem. Atine marem apa lek lingguhe ning lapangan ngene ya cilaka. Lah ngopo? Iki nek kata-kata bahasa Inggris little body. Little body itu apa? Silit gatel kelebon wedi. Lah pancen yo ning lapangan mangsane. Jerabut. Iki ketoprak ki ra gemen-gemen. Lho iya lho ra gemen-gemen lho iki ketoprak api kok ngawur iki. Tanggapan ki nek calang setahun pisan lho iki. Lho iya iya. Toprak ki angger telat tahun angel golekane. Lho tanggapane setahun pisan. Ya wis pas ngene iki bersih desa ngene iki. Ya wis. Mula ya kudu bangga. Ya. Ora kudu ke pemerintahane ana ing desa, ora kudu ke pemerintahane ana sing kabupaten. Ning harus ada dayung bersambut, tongkat estafet yang selalu menggelar budaya seperti ini. Mula ajining budaya, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak, nah, asor luring bangsa, gumantung saka budaya. Mula matur nuwun, Mbah Lurah lenggah, perangkat desa lenggah, Muspika lenggah. Suwun Mbak Lurah. Nyapa sebabnya kok nanggap toprake dhewe sebabnya apa? Ngirit. Tadi kok ngirit piye lah iki wong sakmono mbane ora ngirit lho Mas. Ya wong dhewe mosok mbayari. Mangsamu mbayari ora ki solidaritas, partisipasi. Iya iya. Gelar gamelan ngene iki mangsamu gamelan ya komplit lho. Ngungkul-ngungkuli wayang lho. Wayang yogane komplit. Lah iki nek ketoprak delon kaya nanggap rampok sakmono mbane kae. Kae ning mburi ki lho, ting kruntel kaya ngono kae jajali. Aku golek nggon nganti bingung kok iso omongi
Seneng aku wis tak dongane iki sehat sedaya nggih, Bu. Panjang umur. Amin. Mugi-mugi sedaya kathah rezekine. Amin. Bersih desa ing dalu menika muga-muga sedaya doke bilahine cedhake rezekine. Alhamdulillah. Amin amin. Malah iki nyenengke to, Mas. Iya. Kayak kelingan zaman siswa budaya mbiyen. Aku ngene iki nun sewu. Aku ki mbiyen iki budalku saka ketoprak saka Tulungagung. Nggih. Ketoprak siswa budaya. Mulane bengi iki ning Gamping awake dhewe jak ketoprakan tanggale pira iki liyane nyun sewu lho. Iki aku wis ngomong ketoprak Tulungagung. Iki jane aku iki ning Surabaya nun sewu. Dalam rangka kominfo sosialisasi narkoba, iki ning Surabaya enek. Malam hari ini. Malam hari ini wayangan Mas Cahyo pun tadi. Ya Allah ya. Gelar budaya sosialisasi narkoba. Neng Rembang Jawa Tengah Mas Sigit Arianto iki ya termasuk bersih desa ana ing tlatah Rembang ya ana. Malam hari ini. Malam hari ini bertepatan juga. dengan tanggalnya. Tanggalnya ya hari loh, ini. Barengi Mas. Barengi. Mas Ronggon lho Mas. Pak Minto. Nggih. Iki Neng Blitar neng Ulingi ya bengi iki. Wayangan. Wayangan. Tapi kok kenapa sampean menyempatkan malam hari ini kok suwan piyayi Gamping? Mergo kabeh ra nanggap sing nanggap kene dadi aku ning tak kira ki nek tresno karo piyayi kene. Terus ra dagelan kok. Ngawur wae. Lagi dagelan ning kene. Yo nembang iso ora? Iso toprak ora lembang piye. Nembang ki sing penak. Maning sikruit iki aku iki yo. Apa? Sikruit. Sirkuit. Lah ya. Bengi iki main ngene sikruit iki. Sirkuit. Sikruit. Loh. Wit. Sirkuit. Sikruit. Kowe iki contongmu kok angel to? Wit. Sirkuit. Sikruit. Alon ora apa. Lah kok wis alon-alon lho to. Wit. Srikuit. Kowe ra iso nyelokne aku. Aku ora sudah rungan nek kok iso ya tek saya budek kok kowe iki kok. Melu seneng balurah lenggah to. Balurah Gamping ya? Nggih. Siap nih balurah. Lenggah to. Ya lenggah no. Balurah. Balurah. Sing di depan ki undangan. Oh iya ya undangan. Dari kepemerintahan Kabupaten Lenggah. Iya kabeh apal. Dinas Budayaan Pariwisata Rawo. Iya. Melu bangga to kowe. Bangga. Bojomu jare diangkat dadi pegawai. Ning Tulungagung. Napa, Mas? Alhamdulillah karena loyalitas saya menghibur warga masyarakat Tulungagung. Nggih. Akhirnya saya dari Bapak PLT Pak Barudin. Nggih. Akhirnya istri saya diangkat di kantor Kabupaten Tulungagung. Masya Allah. Dados napa? Menjadi Wakatibda. Wakil Kepala Penitipan Sepeda. Menika neng dindi nek Wakades wakil kepala desa, Wabub ki wakil bupati kan. Wakatibda ki. Lah iya wakil kepala penitipan sepeda. Ngomongin tukang parkir ngono. Bahasanya itu agar lebih elit non sewu. Iku ya kudu diangkat ngono kuwi. Tukang parkir paling bayarannya ya pinten. Loh, lah terima bayar kuwi pedhot no. Aku sampe kalah bayaranku. Oh iya. Loh, aku iki ben tanggapan sak ulan tak klumpukne dhuwit ya. Nggih. Kuwi aku mek pol ya. Iya. Kuwi mek 55 juta. Bojoku ki ya sak ulan kuwi iso ngolehne 75 juta parkir ning ngene kantor kabupaten. Parkir ki 75 juta. Kok iso gajine akeh? Nyolong helm. Kuwi dadi Mbok yo dididik sebaik mungkin. Sudah. Bojo ki diarahkan, dilungguhke. Oh bojoku kuwi lempoh piye ra linggone iki. Wong bojoku iso linggo dhewe tak linggone gendeng ya. Maksud berarti ndongane bojoku setruk kowe. Bojoku iso linggo dhewe kok ngengkel iki. Kowe iki kepala rumah tangga. Lah iya. Bojomu paling ora kok kon linggone iki wong iso linggo dhewe kok linggone iki lho. Ora kok ndongake sakit mboten. Lah kok ngomong tak kon linggone. Maksudnya bojomu ki didelok. Lho, apa bendino aku ra ndelok bojoku iki masamu? Oh ya bendino petukan aku. Yo tak delok. Rumah sama aku PC masamu iki. Maksudnya ora ngono, Mas. Bojomu kuwi tilik ana. Lho, wis. Mambingi lho pindho. Tilik iki didelok, disawang ora kok terus yak-yakan. Wah, tanganmu powesing iki. Alah ora nek banyu kok ya. Wis diobat tabit ning ngono kok. Wah, ngono iki mau tak templekne gedang lah kok banyu. Banyu apa aku ning mburi bolak-balik Nun Sewu lho. Pipis tau. Terus ning mburi nek mobil Avanza lho. Nggih. Kareku pe rodok krakaduan aku ning ngandenge Avanza. Ya ampun piye, Mas? Wis. Aduh, mbok buka katokmu ya. Tahu gak? Alah
karo wong ora masak. Kok gilani Piye? aku nguyu ning iki Avanza ini to. Nggih. Lah kok Avanza mlaku lho. Lho. Lah sampean pripun? Akhirnya aku ya timbang kita uang Roh wong. ya tak tut ningin akhirnya. Wah cahitan lho mangsamu rayak-yakan. Kyai kene jemenaki lho. Iya. Sing kono lenggah iso guyub rukun. Iya. Mriko ya lenggah guyub rukun, etan ya rukun, kulon ya rukun, lor ya rukun, kidul ya rukun. Iki nduduhke yen Kyai Gamping menanamkan persatuan dan persatuan untuk menjaga kekompakan kedaulatan rakyat Indonesia. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Gamping. Ngono lho sing enak ngono. Oke. Ora cakjek. Cobi Mas, gamelane cobi Mas. Sik. Ngono. Bisa ora? Iso. Slendro, Pak. Ya kono pelak rapo. Bisa ora? Iso. Jadi budek ya gue jane iki. Dobrak ki nggih gamelan. Jon, lek Waru-waru dayang itu. hayu map Waru-waru dayang itu. hayu tak idoni kok ya. Lah kowe ya iso nembangno lho kok. Urung-urung cak mbok puluk ya. Jajal. Hati-hati lho. Iso ora? Bisa. Wah, coba. Do maju toh. Iya. Wah, waru. Mbok ciwuk iki Oh, lho. moncrot. Atra yo saged mboten. Bisa. Ki sindene ki tok satru ki. Ya gone madhep rene kabeh kowe madhep rono ki ngopo to? Ayo madhep rene. Tau madhep rene. Sinden iki kudune lak madhepe rene. Ngono lho, omong ngono. Aja. Ngopo? Tau madhep rene komburi sok kok tukang nyiter kok ya. Ayo tenanan. Ya. Waru-waru dayang itu. Ayu moblong bareng disawang rapi so kumpul. Iya. Ngitan bali ngulon Apa setiane kelakon. Mas Kluthuk. Maksudnya? Waru-waru dayang ulan. Ayu moblong bareng gandeng ora klakon. Timun sigarane. Ayo bangun negarane. Mas Kluthuk. Masa nggih cipokan barang iki. Waru-waru dayang. Ya apa mbok kokop iso. Gentena tak dilet dasmu. Waru-waru dayang etan. Waru-waru dayang etan. Waru-waru dayang etan. Tak tudak. Kowe iki nembango iso joget terus ki lho. Joget penak ya. Loh, kok joget penak ya harus pakai suara. Lagu sing modern. Loh, iki modern kok iso. Awas. Iso tenan apa ora? Iso penan apa ora? Iso. Iso tenan. Iso kenyih ta. Ana pitik lurik Mas Kluthuk. Pitik lurik ngendhok pira? Ana pitik lurik yen tak delok ngendhok siji. Bojomu purik sebabe apa? Bojoku purik mergo tak seneni. Pitik lurik ngendhok pira Mas Kluthuk? Ana pitik lurik yen tak delok ngendhok loro. Bojomu purik sebabe apa? Bojoku plurik mergo aku nglokro. Pitik lurik ngendhok pira? Pitik lurik yen tak
tak delok ngendok telu. Bojomu purik sebabe apa? Bojoku purik mergo aku ra melu. Pitik lure ngendok pira? Pitik lurik yen tak delok ngendok 100. Bojomu purik sebabe apa? Bojoku purik mergo aku ra adus. Ala pitik lure ngendok pira? Pitik lurik yen tak delok ngendok 120. Bojomu purik sebabe apa? Mergo pitike dobel silite. Nyawang. Kowe penak mek pitik lurik ngendok Lho, kowe iki tak tekoki pitik lure kok iso. Oh, tekok pitik Ayo kowe lurik. tekok jajal. Pitik ngendok. Pitik lure. Loro cuk. Pitik lure apa pitik ngendok iki matane. Wah, ampleng loro. Pitik lure apa pitik ngendok. Ampleng-amplengan. Bengi iki sambatan lho ampleng. Ora usah nyawang sambatan penting nyenengke sapadaning liyan ki pahalane gedhe. Loro ya ali-alimu godi to. Kowe ora rasakno aku. Pitik lurik ngendok pira? Apa kowe ra ngerti yen aku ra duwe pitik? Lah, Yen kowe ra duwe pitik sing apik bojomu kon ngendok. kowe iki mesti ra seneng kok karo aku. Lho mula ki dijelaske. Ya. Ora kok terus yak-yakan. Tak jawang kok sedih ngopo? Ai karo bojoku rada geger aku. Geger sebabe Ya masalah rumah tangga. tanamkan jiwa romantis dan tanamkan jiwa sejuk dan sejahtera di dalam membina bahtera rumah tangga. Aku kan dina-dina kan rada brai sepi tanggapan. Terus Ngono ki aku ora ning omahno bojoku ya ngengkel geger aku. lah sebabnya kok geger? Aku lak karo bojoku lak duwe bahasa tersendiri to. Nggih. Bahasa isyarat ngono. Iya, Mas. Aku ndek ngidolane mek kancaku, akhirnya aku mulih ayo dodok-dodok lawang ngono kan aku nggih basa dhewe to aku. Nggih. Dodok-dodok omah ngono. Mulihku jam 1 bengi. Lho, Lah kok bojoku tekok. Omahmu enek lawange to, San? Enek ning dhuwur. Lho. Dadi aku lek mlebu karambol. Tak biacok ini. Omah kuwi lawang tok ngawur. Iya. Ayo dodok-dodok lawang lah kok bojoku kon jero nyauri ngono. Pripun? Sisop-sisop siku sibeng-sibeng kok sitok-sitok silang. Ya apa artine? Iki bahasa dhewe karo bojoku aku iki. Oh iya apik iki. Ngene iki to. Bojoku tekok ngono. Sisop-sisop siku sibeng-sibeng kok sitok-sitok silang. Artine Artine sapa-sapa kuwi bengi-bengi kok totok-totok lawang. iya. Sisop-sisop siku sibeng-sibeng kok sitok-sitok silang. Oh, dadi nek ngomong ki duwe si ngono ya. Si, heeh. Sibeng siik, sitope siram. Ah, bengi iki ketoprak rame. Oh, sing Simang singen ngono. Apa? Main ngendi? Oh, iya. Side singgam. Apa kuwi? Desa Gamping. Oh. Dadi aku bosoku ngono kuwi karo bojoku. Iya. Ayo dodok-dodok lawang bojoku tekokno. Sisop-sisop siku sibeng-sibeng kok sitok-sitok silang. Bojomu nyauri. Nyauri ngono tak sauri. Si aksi dek si bosimu siwe aku yo ngono. Apa niku? Aku dek bojomu dhewe aku. Waduh. Bojomu paham. Bojoku paham yo nyauri. Iso krungu ta? Krungu. Lah kupinge apa wis enek? Nemok kuping bojoku kok. Kene tukul kene. Iya kuwi. Ya enek ngono. Iya. Lah kok bojoku tekok sibeng-sibeng kok simul siap sing nggo sidu. Wah, lah angel kuwi. Bengi-bengi kok mulih apa nggo duit ngono. Kamu sebagai lelaki Aku tak Jawa. saurino. Si ok si dek, si beng si ik si ak si dul aku ngono. Apa, Mas? Ora dek bengi iki aku mung dolan aku ngono. Lah kok Paham. bojoku paham, bojoku lah kok nyauri. Si yen si beng si ik simul si gak si nggo sidu, si turu sindang sidus ngono. Artine Yen bengi iki mulih ora nggo duit, turu kandang wedhus. lah ya kowe wong lanang ya brontak to. Si ok si dek, sisik si ami si sri aku ngono. Apa kuwi? Oke dek sesuk isu ambune serintil aku ngono. Kowe iki Akhirnya bojo. nganti saiki aku ora mulih. Lah, Tapi bojoku jos lho. Piye? Loh, bojoku istimewa loh. Istimewanya. Bojoku itu salah satu istri yang saya cintai. Keikhlasannya bojoku ki hebat. Hebatnya. Aku iki nun sewu. Aku iki nyambut gawe lho ya. Aku tahun duwe nun sewu duwe pacar to. Duwe pacar ki Ya wong. Wong ya. bedes. Ngerekdasmu. Aku duwe pacar to. Terus Tak jak mulih bojoku ikhlas kok.
Gak nesu. Nesu ae ora. Masya Allah, berarti kuwi Loh, hebat lho. atine jembar tenan. Ngono aku tekoni. Iki sapa Mas? Dik, terus terang aku ora tau ngapusi sampean. Nggih. Aku jujur, iki pacarku ngono. Ngono bojoku alhamdulillah ngono. Bojomu. Bojoku ngono. Lho. Aku terus mulai ngene. Lah arep bocah ning ndi to Mas? Iki arep tajak dolan ning Batu. Iya. Ya ora apa-apa to Mas, bojoku mlebu kamar njukuk dhuwit. Jika duwe arepe dige lunga. Nyangoni aku. Loh, Disangoni 5 juta kalau bojoku. Masya Allah. Wis, monggo dolano karo pacarmu. Loh. Diwe dhuwit 5 juta. Nggih. Aku dolan ning Batu 3 dina 3 bengi ning kono karo pacarku. Kowe mulai. Akhirnya mulai tak balekne susuke 3 juta. Lho, kowe kelong 2 yuta 2 juta. Lah kok nyenduk susuk nya 3 juta. Sik susuk 3 juta aku mentekku mek 2 juta aku. Nggih. Bojoku lah kok nyauri ngene. Piye, Mas? Kowe kok yo ngirit karo wong wedok, Aku lho karo Cita 3 dina diwehi 7 juta. Kok iki mek 2 juta? Bojoku jos. Loh. Sik balenono omahmu iki. Kowe kupingmu kopon jane iki. Kowe lunga. Bojoku lho ikhlas. Disangoni Aku lho bojomu. 5 juta. Kon dolan. Kon dolan. Karo pacarmu. Karo pacarku. Kamongko enteke 2.000. Enteke 2.000 tak Mbok baleki 3.000. Bojoku Bojomu lesu. muni piye? Wong wedok kok mbajeni apa 3 dina kok mbok 2 juta. Aku lho karo Lekto 3 dina diwe 7 juta. Hebat lah bojoku. Lah kok batine kayak bojomu kuwi. Ya apa? Lah kuwi bojomu nyeper kok kowe ora ngerti. Loh, berarti bojoku karo Lekto. Lah karo to disangoni 7.000, dikeke kowe ming 5.000 mbok balekke 3.000 berarti lak sik oke bojomu batine. Loh, berarti bojoku yo ngono kuwi lho. Kowe iki apa ora gek sadar apa kok iso? Kowe lak dina iki butuh duit to. Butuh duit aku. Wis manut aku. Piye carane? Tak gaweke cara kowe ning kene wae. Iya. Rasane ndi ning ndi. Anjen aku dina-dina iki butuh duit aku. Aku iki kena bojoku iki nun sewu. Bojoku iki kena malah mbok kon adol tali barang lho. Menengoe penting lak cair to. Cair malah butuh duit mbok tali mbok kon kendat piye aku iki. Wis to. Menengo. Kowe ngendato aku ya ora mungkin lilo to. Ora mungkin lilo ngejak sapa wae arepe kowe. Ya mek aku tok iki asline. Grup sing apik ya mek kita. Bongko lho ya. Kowe meneng. Aku tau digerekin lah kok melet. Sing penting entuk duit to. Iya. Tak kandhani. Engko nek enek wong rene. Bisa, no? Wis. Paham to? Burung. Loh. Kowe iki tak wae cara ben entuk duit. Nyo iki dicekel. Lha Kowe nek wong rene tak kandhani carane ngene lho. ya. Kupingmu mambu to. Tak kandhani. Tak kandhani rene to. Sing mambu ababmu. Rene tak kandhani. Aduh. Kita. Goblok iso mbok pidhek dhewe iki ngopo kok iso? Nah, Ya wis. wis ya. Oke. Tak tinggal. Ya. Engko nek kowe sak wayah-wayah wong rene, yo kuwi carane. Oke. Paham ora? Paham. Paham mboten? Iya. Kenyeh ya. Aja nganti lali lho, iki perkara duit lho. Iya. Kok nek lali titenono kowe. Golek duit dak. Golek duit tiba ya gampang kaya ngene. Oke. Ija. Oh ini. Enak wae. Dik. Nyapa kowe iki? Ja. Nyapa kowe iki? Tangi. Urung bar iki. Kok malah turu nang kene? Duk, Jok. peh. Mateng aku. Nyapa? Salahe apa iki lho? Salahe sapa? Wah, wis jelas pembunuhan berencana. Pembunuhan apa to, Pak? Taline mbok cekel, gulune ketarik, mati kowe. Duh, Tak laporne polisi. Aku ndak ngerti, oh, Pak. Lah wong tambange mbok cekel ora ngerti piye matamu iki. Loh, iki nyapa? Lah kuwi bocahe mati lho. Lah mosok mati? Lah wong tuh. Malah apik matine timbang uripe. Iki tambange mbok cekel pembunuhan berencana kowe. Aku ora ngerti, Ora Pak. iso, arep tak laporne polisi. Sik to. Aku ki mengi mlebu rene. Terus, Ujug-ujug kok nyekel iki. lho, ora ngerti iki mbok cekel apa ora? Heeh. Lah berarti iki jelas
terjadi TKP di sini. Kamu pembunuhnya, ini korbannya. Loh, Lapor. Pak. Ojo to, Pak. Ojo mau lapor to. Reso tak lapor nih. Ojo to. Iki jelas kok bocah wis mati kaya ngene kok. Kowe ra mesake, uripe lho wis mesake. Ki menyapo to yo tak cekel barang ki. Tanda bukti. Iki barang bukti jelas mbok cekel. Ayo kowe tanggung jawab ora? Ojo mau laporin polisi to, Pak. Tak lapor nih. Ojo aku kok lek dipundhara piye? Wis, kowe engko nek nganti dipenjara ben amar karo Kiai Pati sing merkosa lho. Ojo. Piye? Iki sik urung rampung kok aku dipenjara mah. Tambang mbok cekel barang bukti. Ngene, Pak. Ojo mau lapor nih. Nyapa kuwi? Nyapa kuwi? Oh, mending ngoe. Wegah aku. Loh, iki lho. Wong Indonesia ki wong bersih kabeh. Sopo? Mbok sogok. Sopo sing arep nyogok? Lah kuwi Iki aku titip tulung mara nggone Mbah Mudin Gamping. terus Iki nggenan bedah bumi iki, kluthuk iki. Mudin Heeh. iki. Iya, nggih bedah bumi. Iki betah bumi. Iya. Rumangsamu kowe ra ngerti. Dingge ubur rampen iki tuku mori, Mori barang, Pak. maisan. Loh, maisan barang. Titipne Mudin pisan no. Oh iya tambahin. 100 ya, Pak. 100 kurang. Loh, kurang. Rumangsamu. Lah iki Mudin maisan mori wis kembang endi? Kembang. Kembang turi ya lho, Pak. Kembang turi sambel pecel nyiprat matamu kuwi kok. Wong mati kok kowe kembang turi mangsamu ora sembrono. Oh, Wis, kowe nek pancen dingge lapor desa ndi? Nggih lapor desa kematian. Dilapor desa. wis, entek duitku. Wis, entek tenan. Wis, iki ngene. Piye? Iki engko yo bandang enek sing ngewangi ngrumat. Heeh. Aku tak ngabari jo langkung. Sing apik belen. Yo. Kondang rene. Tak paranane. Yo. Yo. Tak ewangane. Heeh, ewangno tenan. Wis tinggalen. Apa ki mung dadak nyekel ngene barang. Kong. Modele kok micin kok ya teko lho kuwi. Tangi yo. Yo lho, golek dhuwit penake ngene iki lho. Kowe ngene tok ae entuk cairan lho. Yo. Ngerti ngono ora ndagel aku. Lah nyapa? Ngene duwike tambah. Ngene dhuwit tambah lah ngarep wong. Didum rata to. Lho, Kene ketarik gulune nganti melet tok 100 tok kampleng ndasmu malah. ayo 100 e cukup toh. Sampai 100. Adil. Nah, ngono. Wong ki ngene iki lho. Piye? Wis tinggalen sik tak urusane penting untuk duit. Tinggal gundulmu kuwi balik rene neh iki kok. Sapa? Jolangkung rene. Jangkung rene. Iya. Tak urusane. Wis, kowe engko nek jolangkung rene sing ngatasi tak aku. Wis lho ya. Kuwi gonen rasa gagas jolangkung. Wong kok eram. Ngene lho, carane golek dhuwit iki tak warai. Rene sebrek ngono lho. Wong ora kreatif iki ngopo to? Mbok kreatif sithik. Lah. Tak goleki kanu. Tak jak nang pasar malam. Aku ora seneng saiki. Nyapa? Senengku mek ngene iki jagongan wong loro ae. Jagongan. Tulung gawakno. Wah, tas tuku arit anyar. Nah, ngene jajal angkaten. Iki Pembunuhan. Pembunuhan. Iki gila ini. pembunuhan apa iki? Tak video. Viral iki we. Piye? Korban tersangka Tersangka apa? pembunuhan. Pembunuhan apa? Mbok buat lah masalah, tapi sidik jarimu sing ngono kuwi. Nyapa to? Jok iki mbok pateni. Wis mbok bacok cengele. Sing baca jok klitik lho. Ayo. Sapa? Pembunuhan iki live streaming TikTok. Kok tak kewamen. Terima kasih gip-gip mawarnya, terima kasih. Ya oke. Pembunuhan kok gip-gip piye? Kok sik pembunuhan ada gip-gip. Pembunuhan. Kowe iki lho nyapa? Mati. Iki mesti mbok pateni. Mesti mbok pateni. Tik. Iki mesti mbok pateni. Bocah iki lho maune ora apa-apa. Bocah iki. Pembunuhan. Kowe iki ra ndek mesakne. Pembunuhan. Iso kok injek lho. Ayo. Wis mateni kritik kowe. Sing materi Lah klitik sapa? Iki mau ya. Kelarit. Iki lera pembunuhan apa ya mungkin? Aku mau teko. Wes aku ndak mau tahu. Dikon ngangkat arit. Aku ora ngerti alasanmu apa. Sing penting kowe nyekel arit iki nek korbane berarti iki pembunuhan. Iki tak rekam live streaming TikTok. Kowe malah tak bacok kowe kok. Terima kasih gigip mawarnya, terima kasih. Oke. Iki pembunuhan kok gap-gap. Gak iso. Ora iso piye? Wes pembunuhan. Iki kowe lek ra gelem tak lapor pak polisi. Aja ngono to. Kan tak lapor nih. Aja.
Aja Tak lapore. Kowe karo aku dulur iso nglapore. Dulur ya dulur, tapi nek nek ngene iki kedadean ngene iki aku enggak terima, Mas. Wis ngene. Eh. Ngene. Iki digi musyawarah. Iki sik lab lho, iki panggal lab lho. Iya. Panggal lab lho aku. Ya patenono to. Panggal lab. Patenono. Panggal lab. Patenono. Eh? Sing tak pateni malah kowe lho. Loh, itu tak lab streaming. Terima kasih Gigip mawalnya, terima kasih. Ngene. Piye? Apa ki? Iki. Apa ki? Kowe nyuap aku, nyogok aku. Loh, Aja wadakne aku karo liyane lho. Aku walaupun kaum cilik, tapi terima nampa dhuwit suapan tidak saya terima, Mas. oh, aku ki ora Mbok kira nyuwap. aku apa aku? Aku ki ora nyuwap. Lha iki kowe ngomong iki? Lah, Kowe kowe- dhuwit aku? Ngene lho, iki matine tengah dalan. Kok gotong ya ora kuat. Celukno Grab. Gonen mulih. Kilo 500 nge-Grab mayit gelem kuwi. 500 nge-Grab mayit gonen mulih timbangane nang dalan mesakne. Iki jane mayit apa migacowan? Timbangane nang dalan aku tak ngabari Amit. Iki piro iki? 500. Oke. Tenan lho, kowe Wes. aja ngomong aku ora ngerti apa-apa wis Iya, pokoke iso. disimpen dhewe ya. Penting aman-aman. Terus lek enek keterangan ngene iki sak aman. Iki nyapa ngono lho. Kon ngangkat tarit kok mati lho. Loh, Maido, live streaming. Oke, ora. Live streaming. Terima kasih gip-gipnya. Yes. Sing mateni malah dudu Jolangkung kok. Sapa? Sing mateni kowe. Lah nyapa? Andasku ngeson mbok idek kok. Wis ta meneng layakno tak delok mak dus. Kowe ora ngerti rekoso ae kene bagiane luwih akeh. Wah mbok idek kok malah. Iki sapa enak ya? Oh penak korban lato. Mangsamu Met. ora sendon. Yo, sing mati, diome sing mati jog klitik kok. Sing mati ki jo kluthuk. Klitik. Lah, kluthuk. Wong aku mung kok kene kek arit ki sing mati jog Ahlimu klitik kok. ndi? Kowe gendeng ya. Sing mati ki jog klitik kok. Jo kluthuk. Lah Iki kowe kok ora bocah percaya. nyabut. Aku ki mengi jagongan karo jo klitik. Kowe ora percaya. Delokan ora percaya. Kok sing mati lah Alah, kowe iki diomongi kok ora percaya. Diomongi sing mati ki jo kluthuk. mati klitik. Kowe Kluthuk, kowe iki ora percaya. Yo, delok Kowe iki Oh, ngandel- iya toh. Kowe iki randang teko-teko iki mayite selakaku. Jo langkung lho tak omongi ngengkel. Kowe nek njeluk kindang rene mesake kluthuk iki nganti kaku. Ki nek kaku. Kowe ora mesake. Ki lho, nyawane sik ragine ngesor sik turah ki lho. Sing kaku nggon ngendi? Sing kaku ki ya kabeh kaku. Oh, tak kira nggon kene. Apa ana Jolangkung mesake dadi gotong Ora ngene lho, jo langkung mung jereke sing mati kowe. Wong sing mati jo kluthuk. Lah iya sing mati ki jo kluthuk. dadak ngengkel Jo langkung tak peh Kabar Ki to jo langkung ki. Kum. Jo langkung. Jangkrik pinisiline teko neh nyapon lho. Lah kok nggonku malah mbok gedhek dase. Ah kowe mbok idek kok mangsamu. wong aku iki tas kok ora percaya lho. Aku lu ngekek dhuwit 500. Aku yo iya, aku tas moro. Ati klik kowe tak kampleng lho ya. Diomongi jo kluthuk kuwi mung wis tak pastekne tenan. Kok gek Kowe tak Jolangkung parani rono kok sing mati lak klitik kowe tak kampleng tenan iku. Aku ki lho. Diomongi sing mati kluthuk ora percaya. Tak paranane kowe lek ngengkel rono diomongi kok. Kok nek rene. Omongi iki lho kena arit. Omongi jo kluthuk mati. Jajal to delon. Lah jajal delon dhewe ngono. Bablasen. Tak paranane sik. Patane. Iki lho. Yo, iki lho. Aku ora percaya kok diomongi sing Lek diomongi ora percaya. Iki nyapa lele aku kuwi malah mengkelak. sing mati klitik ta? Mbok delok sapa? Lah mau ngomongi ame tok sing mati kowe. Lah yo iso kritik lho kok ngengkel nyata si mati yo cok kritik kok yo. Klitik noe. Ame iki jare gedhe kok piye. Ojo mikir iki ngomong sing mati Lah yo kluthuk. kok ngengkel iki. Nyapa bolak-balik iki. Wong wis jelas lho, takon mulih lho. Kok ora mulih ki ya ngopo? Wong awake dhewe iki jelas cair. Kok dadak rene iki. Yo, budal ya saiki ya. Ndak mulai. Lah, kowe ora percaya aku bar kok kono lho. Aku yo tas Kowe ngomong saiki ngene rono bareng apa piye? Yo, Ya diparani bareng pastekne bareng. Kowe kok lek ngengkel tak kampleng lho ya. Yo. Sing mati iki klitik. Diomongi kluthuk.
Aku bar kono tak buka mayite sing mati klitik kluthuk ki nangis ya. Kluthuk ki mangi kejiret gulune. Sing nangis ki Oh, klitik. iki aja ming klitik ki kebacok cengele kuwi mau lho. Terus mati. Lho wong klitike jagongan karo aku ngretakne iki meng kena apa ngono kok. Ora percaya. Wis, saiki delok bareng ning kono. Sing mati sapa? Bajal, yo. Lho. Kowe ora percaya rono, cenono. Yo omongi sing mati ki kluthuk. Yo omongi. Lho, Iki lho sing mati klitik iki lho. endi? Iki mati klitik lho. Endi? Iki mati klitik. Yo. Lho. Lah iki kluthuk ki lho. Iki delon. Lho, iki delon offset iki lho. Lho, lho. Sik. Iki mati kok gancet iki wong lho. Iki bermesum iki wong lho iki. Ya Bu. Lale-lalenan. Iki berat iki. Iki wong loro iki nang kene dadi bintang tamu. Lek nanti apa-apane ada dituduh karo perangkat desa Gamping malah iki ngene. Terus Iki piye? menghilangkan jejak. Heeh. Golekne bensin dibuang. Dibong. Aja mbok bong ngawur rek. Sesuk bengi aku sik ning Kediri ngawur. Wis iso mleset kabeh kok iso. Wong gundulmu. Lah kowe iki lho iso ngapusi kancane. Wong ki njajal piye leh. Sing ngapusi kowe iki ya sapa? Nah. Sing ngapusi kowe ya sapa? Lah iki mau. Lah wong kon jero ya mbok kon ngene lho mau ya. Saya delok. Jajal mesem mana, Mas? Mesem. Wis poel lho iki. Ya apa? Yo pas besaran iki. Besaran mbakmu mangsane wedhus gibrok ngono iso. Apa enek wedhus gibrok. Ora kene lho, aku ki lak ming jajal piye keikhlasamu. Wong ki yen duwe aja medhit. Nah, Ngono lho. Aku ki yo ikhlas jane. dhuwit ngomong piro? Wong ki aja medhit. Ngono. Nah, dhuwitmu 500. Piro iki? 500. Iki masuk ora kok balene duite panitia kok tagih kowe kok. Ngene tak kandhani. Piye? Mula iki kena nggih tolak ukur utawa kaca brenggala. Siji nggo tolak ukur, sing kepindho nggo tolak angin iki pancen. Nggih contoh. Contoh. Tembunge jaman saiki edukasi. Duit kuwi ming sarana kanggo urip. Ning urip aja nganti diatur karo duit. Ya Dadi bener. awake dhewe kuwi piye carane ben iso duwe sedulur sing awet kuwi ora krana semata-mata golek duit Nah. ning mengutamakan dalam kita hidup berdampingan dan bermasyarakat. Nah. Tundane kayak ketoprak tirta budaya yang selalu menanamkan harkat martabat budaya yang luar biasa. Ini menjalin silaturahmi untuk menjunjung tinggi budaya Indonesia. Mula tepuk tangan untuk ketoprak tirta budaya. Iki Iki lho. ngene. Iki ngene. Piye? Iki mau teko kurene iki Terus aku ki mek ngelekne. apa? Perkara janjimu wong loro Wis biyen. kuwi arek kuwi sesuk tanggal 3 Ya. Respati manis kuwi wayahe aku duwe gawe. Rabi karo anake kluthuk. Loh, kowe rabi karo anakku berarti aku nyeluk kowe mantuku lho. Lho, Kowe ki beda iso rapi karo anake kluthuk iki. piye to? Anakku entuk anake Nah. kluthuk. Heeh. Kowe teko. Ngene lho. Sing bener ki anakmu oleh anakku lah, aku oleh bojomu ngono lho. Wah, sodok meledos iki kok iso. Kok sik geragas men. Wis ya. Sesuk tanggal 3 wulan 22. Rolas. Wulan ki tekan rolas kok. Lah iya kan Rolikur. dobel. 2 tahun lek ngenteni kok. Awakmu tak gugu omonganmu, anakmu entuk anakku, iki wis rembukan tuwa, aja nganti mbleset. Wis urusana undangane lho. Ya. Engko sesuk tak tanggapne toprak, engko nganti mbleset lak ngisi-ngisine kowe. Aja lali lho. Sesuk aja mbleh pitik. Lho, lah piye wong duwe gawe belane yo pitik no. Sesuk tak blene kalkun ngawur rek. Ben saya gedhi kok wong mampu pitik nang Kowe enek samu. ingkung kok gawe kalkun. Kowe piye? Kong. Piye? Janjane aku iki ra setuju lek anakku iki oleh anak Ijo Kritik. Lho kok iki ora setuju kuwi janjimu biyen Kowe biyen wis Kritik, janji lho. lho. Kowe wis biyen janji karo klitik lho. Janji yo janji. Terus Tapi lek biyen, tapi lek saiki kan beda. Sen kuwi anakku iki mergo aku begitu roh gedene roh gantenge. Heeh. Iki rencanaku arepe tak golekne bocah sing wedok sing ayu, sing anake wong sugih. Lah lek anakku terus dirapekne karo anake Kritik, iki padha karo nun sewu lho. heeh. Kere oleh kere. Ya ora, wong aku ra duwe kok.
Bener, Aku bener, ora Mes, duwe. bener, Mes. Lah tapi wis kadung janji lho kok. Ora Janji iso. lah mbiyen, tapi Iya. saya beda. Ya bener, Ya bener bener. iki, heeh. Wong anakku sing wis nyun Lah, sewu. Apa tak rabeni karo wong wedok sing ayu Lah, sesuk anak anak wong iki sugih. yo saiki ganteng. Heh? Ya bener Dia no. cilik ra masalah. Bener. Aku lu rupane kaya apa? Batal nih. Bareng dewasa wis dadi nun sewu lho. Ya. Terus sewu kuwi dadi unggul-unggulane desa. Bener. Kok Wis. sampai oleh anak jokritik lho. Balung oleh kiring. rugi. Iya rugi no. Batal. Lah engko lek klitik sampai nesu piye? Ngesu bene. Bene no. Iki mau aku yayo yayo. Ning aku njaluk tulung nang kowe. Nah, Aku tak gaekne surat tulung kirimane mek kritik. omong Aku lek ngomong langsung ra wani. dibacale. Yo, Ono. Sing ngongkon awakmu. aku. Munio. Munio yen Apa ngene? perjodohane dibacale. Nomor HP-mu piro? Engko tak WA ning nggonmu kon maca kritik. Lah nyapa ora mau WA dhewe klitik kok dadak kon kudu klitik. Men. Mbok langsung kok WA. Tak kirim surat. Wis kene. Kontrono kon ngomong klitik. Ya. Ngono ae wis Wis enak. ngono, kritik ngomong ngono. Wis. Ngono ya? Yen tak batal nih, batal ya. Oh, batal nih. Eman-eman lho. Iya no. Kalau aku ganteng kok. Iki duduk zaman Siti Tutup sama Nurbaya. Surabaya. Wah. Kok ngantek oleh anak wong melarat Lah, di sini no. Bener, bener dok. Kritik ngomong ngono. Ya ya ya. Apa budal ngene klitik? Ah. Yo. Dibacale. Batale ya. Ya. Bacale ngono. Elek lah. Enak apaan? Yo lah. Woi, Yo, ora Pak. enek sunat Wah. tanggung no. Ah, melu to? Melu Ya, kowe melu to? tak belani kowe yo. Oke. Sinau kok wis padha nglumpuk kabeh to yu. Apa gawean wis rampung? Yo wis Yo to wis yu. no, yu. Mandak penggawean resik-resik karo mbak-mbak wis mari kate esuk mau. Lah sampeyan, Aku tas mari adang yu. mari adang. Iya. Kok wis mari adang apa wis budal ning pasar? Loh, yo mesti no. Lek nang pasar pawonane apa kedul-kedul. Mengko dhisik to. Wong aku urung mlonjo sampeyan kok wis budal ning pasar coba. Apa sing mbok nggih tuku? Aku utang yu mekar. Lah, Kok lancang utang nggih, Yu, ya? gitu to? Kok Lah terus barang? piye? Ngenteni sampean urung enek duwite sampean sik turu. Yo ngene lho yu. Aja nganti utang mekar. Aku ora penak karo Kang Joklitik. Kamangku mendina ki aku diblonjo lho yu. Aku ki yo bingung lho yu. Sampean ki lho wong turu kok mbangkong-mbangkong. Terus aku Karipan. piye? Lek bodho wis tangi nang pawon urung enek sego. Aku kan yo bingung. Karipan terus paling. Karipan mambengi melekan sampai esuk. Kaya ngerti-ngerti yo wae sampean. Lah nyatane tangine bangkong. Sampean wong loro mau lak ya tak kongkon ngomong Parwati to. Iya. Saiki nang ndi coba? Ayo yu bayem golek ana jajal Parwati mang ning Sik, sik. ndi. Aha. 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 Parwati. Parwati. Kang, Datmun Parwati. Nendi to bocah kono, Mang? Yo, kuwi engko atake kungkum ning sumber kono. Mengko dhisik. Piye? Aja celuk-celuk Parwati iki lho Kang Joklitik wis teko ning papan kene. Yo. Kang Klitik wis rawuh. Niki mau saking pundi, Kang? Wong wedok-wedok yaene mejak rene lho. Nggih. Kowe iki jan malah kaya recone Mbah Sumiran biyen. Reca pentuh. Riko rono. Kowe iki lanang pentilmu ya gedhe. Amen diremponi bos. Kene Kang Warno kene, Kang Warno kono. Nggih. Lenggah kono. Nalah alah, lingguh angel. Lingguh angel kan dadak melu ngetoprak barang. Aku karo wong Kang, Kanggo Pitara. ndelok ora apa-apa. karo wong lembu seneng, tapi enek pegele. Nah awake dhewe sih, Mbak, wong lembu
gampang wedi, Nduk. Wedi napa? Wedi napa, Kang? Oke wong lemu manuke cilik. Masa to, Kang? Ora lho. Iya. Sampeyan ki mau wis ning pawon do resik-resik apa urung? Sampun. Beres kabeh wisan. Kena didelok kaya ning mburi ke. Beres. Sampun. Ladang. Sampun. Lanjur ngene iki jagongan kepiye kudune lek iso nyepake kamangka sesuk tanggal 2 kuwi nggone dhewe duwe gawe. Anakmu njur entuk, anake jok kluthuk. Iki kudune nggon nyiapke iki aja nganti ana sing lirwa. Ngono Lah lho. bocahe wis ditari apa urung? No, Warno. Pripun? Kowe iki lungguh. Pun ngeten mawon. Kowe iki nek wis kadung ngadeg lungguhmu angel. Pun ngeten mawon, Mas. Lungguh wae. Kowe Mboten. takon nyepake sapi wis urung. Sampun. Pedus, Sampun. Kelinci nggih sampun. kelinci dengkulmu iki kok sok. Wah, senes. Digawe nggih kelinci barang iki lho sok. Ukurane sapi karo ukurane wedhus ngerti ra? Semerep. Ah, gede-gedene Gede sapi. Nek nganti daginge kurang gawe dagingmu lho. Nggih dibeset mawon niki. Beset apa iki wis kawir-kawir koyo ngene kok, Cok. Beset. Samu. Kowe takon GBH yo ora gelem. Bihane mboke digawe. Wis kaya ngono kuwi. Ngene iki nek disyuting kena undang-undang IT. Ngawur ae. Ojo belet. Nun sewu, Nduk. Iki iso awake dhewe ora sah rena-rena. Cawisan kabeh jenang wis mbok gawe, pajik wis mbok gawe, obor rampen sing wis kudu diperlokke ana ing besok Respati manis wis mbok cepake. Lah iki gawe dhewe kabeh, ndak Iya pesen no. ae. Aja nganti nggih gelo undangan sing tak sebar ki wiwit saka gubernur, wali kota, bupati, tingkate daerah kabeh tak undang. Mengko dhisik lho, Kang. Hmm. Sampeyan ki yen nyebar undangan kok akeh banget. Apa sampeyan ki wis narik? Wis takon karo Parwati. Hah, wong anakmu ki lak wong manut to. Wiwit cilik tak gula wentah, tak tata, tak dama, ndak kudang. Wondene wis ngancik kadewasan, kuwi engko yen wis teka titi wancine nggon dedaupan, kuwi lak urusanku to, dudu urusanmu. Ning aja kaya ngono toh, Kang. Piye? Mbok coba bocahe ditari dhisik. Kowe iki ndadak ngandani aku kok. Kuwi ngono kepiye-kepiye ya anakku ya anakmu. Angger anak kuwi manut wong tuwa ndudoke papan sing bener kanggo anak, apa ya anak ora gelem manut? Mbok kono coba Parwati Yo. diceluk. Sik Kang ben diceluk dhisik karo Tak celuk Yubaya. nggih. Anakmu ning ndi sapa ning ndi? Ya sik iki ben Koyone digoleki. koceh Kang Kemal. Wong sampean ki takon ngemong lho. Sik Kang tak Ya celuke. wis gedhe ya bene lho Kang dolan. Parwati! Coba ngekon ning omah. Ti. Parwati. Nang ngendi Parwati Parwati? renek sing enek iyem bakul sumpil kae lho. Jualah. Lemu Sumpil, goleki Yem. ning ndi? Parwati, jarene janjian ning sirkuit iki, Mang. Tanteni kok ora eneng ki meneng ngendi? Anak- Iya, Dek. Kuwi Mang, kene. Digolek bapakmu kae lho. Zo. Nendi ya lho kowe iki? Wah, ngene bapake ora seneng iki piye jajal. Ora ngono ora milih mbokmu milih kowe dhewe mlah. Apa? Pripun? Loh, lek nggon ngladeni piter anakmu timbang awakmu kok. Anakmu iki tangi turu wis gaweke wedang aku. Wis gaweke sarapan aku. Lah awakmu aku tangi turu ora mbok cepake apa-apa. Niku lek nggih pun lumrah to Pakne yen anake sing ngladeni bapake. Mboke ya gentening mburi ning pawon. Ayo ning saora-orane iki awakmu ki bojoku. Piye aku ki seneng iso karo awakmu ki lehmu ngladeni. Ora njur anakmu sing ngladeni. Wong penginku mbok ladeni kok. Parwati. Malah simbok to ngene iki. Sing ki seneni karo bapakmu. Ngono ki mbok ngelingi metenge anakmu biyen ben bengi aku sing nunggoni. Nunggoni nyapa? Oprasaku kok tinggal dolan terus no. Kok Sing nunggoni lho aku. sing nunggoni sapa? Nunggoni mboke. Ji kalih kula sampean. Ji kalih kula sampean. Iki apa kok iso dijiki? Kowe iki. Kowe iki kok iso tekan jiki apa? Wah. Sik to, Kene iki sik to, takon Pak. ngurusi. Sik to. Iki lho sik isuk kabeh sak omah wis bengok-bengok jane nek apa to, Pak? Iki ora mergo aku ki bengak-bengok, ning bapak ki mergo kenyih, mergo bumi gampang lali. Kae budhe-budhemu ya gampang lali. Aku nyekel iki sitok ya gampang lali.
Lah wong iki delok to, ngopeni awake nganti glembreh kabeh ngene iki. Jajali. Iki bapak ki lak yo kelingan iki Karas lho. gandul iki. Sing didol yo iki tahu bulat. Anget. Lah iki apa? Kok iso anget? Kowe iki kok iso anget-anget ki apa kok iso? Tahu, Mas. Piye, Pak? Bapak tak kondo. Bapak tak kepingin rembukan. Mumpung enek bude-budemu, mumpung ana ibumu, kowe ngene ya Nduk Cahyu. Ngesuk tanggal 2 kuwi bapak nampa pawarta yen anake kluthuk ngunduh mantu ning papan kene. Njur kowe ndak dhawuhke karo anake Pak Puhmu kluthuk, ya. Loh. Tirabekne awak Tirabekne. Parwati. Gelem ora? Moh Pak aku. Ya lek ora gelem aku ae sing rabi Kang piye apa mau Kang? Kowe iki piye to? Iki wis rembukan mateng lho. Lah salah ae ra teko aku dhisik lho bapak ki kesusu rembukan yo ngono kuwi emoh aku pokoke. Aku Ti. sik cilik lho Pak. Kowe engko timbang kedisian kami tuwa gamping. Kowe tak dhisikke tak rabekke. Ngono. Lah ngopo ora manut bapak ora ngopo? Ya mergo aku sik sir dolan Pak, aku sik cilik. Kowe wis gedhe ya, Ti. Sesuk-sesuk. Wah. Kowe rene lho kok iso. Kowe wis gedhe, wis wayahe kowe nandur rumah tangga, kowe nandur omah-omah. Coba to kandhanono karepe anakmu ki. Nggih ngeten lho Pak Ne, yen Parwati mboten gelem mboten sah dipeksa. Mesaki lho Pak Ne. Ora iso. Aku wis petung rembug dadi yen anake kluthuk ndak terabekke karo anakmu. Pak, tapi aku ra tresno lho Pak. Aku ki ora tresno, emoh aku. Wis to tlatenono, gelem-gelem suwi. Kang, lek Parwati ndak gelem rabi, cuk mentek lho sing Iya, ngetek boleh lho Pak. Iki Piye? njaluk rabi lho, Kang. Wah kowe Apa piye? Entuk apa ora aku anak rabi? kluthuk entuk kuwi lak ya blabeli ning puskesmas to kuwi. Lah, masalahnya apa? Susu kadaluwarsa. Ya apa to wae kok iso. Tekan kono barang kok iso. Yen sibuk dhewe ya ora wani. Yen bapakku wis kondo. Kok iso kok kono ngapa? Ngawur ae. Susu kental kentul, Mas niku. Susu kadaluwarsa. Ngene Ti. Wis bapak ora pengen mangerteni piye cara-carane. Pokoke wektu kuwi kowe kudu rabi. Emoh Pak, aja maksa to Pak, emoh aku. Apa? Sopo kuwi Pak? Sopone kuwi sing teko. Sopone Cilaka iki. Apa kok Piye? cilaka? Kowe arep gawa arit karo tampar kowe. Ora. Nyapa? Apa neh? Cancel. Cancel piye to? Cancel njaluk ganti rugi kadung Berarti kadung nyewa gamelan kok cancel. Kluthuk iki lho. Nyapa? Jaluk di cancel. Dek njaluk di cancel. Oh, oh. Ora apa-apa aku tak golek gandengan liya. Loh, kok gandengan liya? Piye? Kuwi lho anakmu kuwi lho. Ya Pak nih. Jaluk dibatalne. Piye? Jaluk dibatalne. Njaluk dibatalne ganti dina ganti tanggal. Udah dibatalne anakmu karo anake kluthuk iki ndak sida ngene. Maksudmu ora sida petuk dina iki, dina ngarep, sasi ngarep, tahun ngarep. Beneran ya rasi. Ora sida dijodhokne karo anakmu. Napa kula sing rabi mawon? Kowe iki nyapa to wah kok iso? Duh, Ya wis malah beneran Pak. Walah. Malah apik kuwi. Iki apa gini iki? Lah iki Sapi. Wah. Dua dibelah mau. Iki sing mau cek outne 55 kan to? cek out 55 sik kandamu nih, kene. Kene kandamu. Piye omong sing penak. Kluthuk iki ngomong. Terus? Kon ngomongi awakmu. Omong ana mitlitik. Heeh. Dibatalne ae, ora sida. Eman anakku bagus-bagus mosok arep tak jodohne karo klitik. Anake ora roh ayu apa ora lek muni Sing ngono. kondo sapa sing kondo? Kluthuk yo. Nek kowe ngono lho sing kondo. Loh, Kowe aja dadu lho. Kowe engko adadu tak rondap cangkemmu lho kowe. anu tambahno gramason ben Tapi dagale. bagus kula tuan. Kowe omong krungu tenan apa ora? Krungu tenan sing ngongkon aku yo kluthuk. Aku wis kadung nyembar undangan 750.000 lho. Piro? 750. Muklo tak jumbuke bengi iki ya 750. Ayo, Tenanan iki aku dikongkon kluthuk. kowe kena tak gugu omonganmu lah.
Alah kok ora percaya karo aku. Anakku arepe diurungke. Ti. Kriwikan dadi grojokan tenan lho iki. Kowe pengen ndak dibatale? Wirang sing tak tampa yen nganti anakku ra sida rabi, kamangka kabeh wis tak sebari undangan. Kok nganti ora sida karemu piye? Lho, karemu piye? Udu aku lho, Pak. Sapa? Kluthuk. Oh iya, sorry salah sasaran. Sabar Kang, sabar. Nek nganti iki kedaden wirang sing tak tampa. Mbokmu, Iya, Pak Dik. entenono sedela. Iki tegese kluthuk mirang-mirangke aku. Sampeyan arep ngopo? Ora ngopo-ngopo. Ayo tetep tak urusi. Ora iso. Tenan lho, Yu. Masa Aku toh? meng diomongi kluthuk. Ki kadung nyebar undangan lho, Mek. Lah iya. Pun. Sabar. Lungguh ini. Sabar. Lungguh. Dilanjut mawon. Aja melu-melu. Nggih. Ngerti yen keadaan kaya ngene iki kowe ora malah ngewehi kepiye ben ampre pikir aku padang ning kowe malah ngebot-ngeboti pikiran. Lungguh. Pati lungguh. Nek wis ana kedadian ngene iki aku ora iso ngomong piye-piye. Ayo kowe lungguh. Lungguh. Diomongi padha ora ngengkel. Lungguh. Angel Kakang. Wirang kanggo keluargaku dina iki. Iso ra iso surat iki kudu teko ana ing tangane Jo Kluthuk. Apa? Surat iki kudu mbok terke, kudu ditampa ning tangane Kluthuk. Ayo. Nek nganti kuwi ora teko nggon tak nggih bal-balan kowe. Omahe kluthuk panggah to? Panggah, Sing kidul dalan ya? kidul dalan omah tingkat. Kuwi. Nah, mburine gang cilik. Udu sing tingkat kuwi to? Utuh gang cilik kowe mlebu, lah enek omah kocone bening. Engko pecan. Kuwi berarti omahe. Dudu mburine neh. Kok angel men dadak mlebu-mlebu. Mburine neh terus Oh. kuwi enek joglo. Joglo. Setinggil kae. Heeh. Lah pas ning kono. Pas nang kono kuwi omahe. Dudu menggok neh ngiwa. Ngiwa kowe enek kali. Kali. Ngliwat jembatan gantung. Liwat jembatan gantung ke? Nah, pas Nang jembatan. yo ngisore. Ayo. Piye to kok mulek? Waduh lho omahe, Pak. Terno ning gone Kluthuk. Iki tak terirono. Iki piye-piye nyangkut jenengku. Heeh, kene. Anakku gelem ora gelem wingi wis ndak tembungke kudu rabi arane Kluthuk. Layang iki tak terima kluthuk. Ya. Ongkire. Ongkir. Ongkire matur suwun. Nggih, pripun? Ongkir piye ora ana ongkir? Kowe yen nganti mbelot apa sing dadi karepku, kowe tak eturke nyawamu. Oh iya, oke, budal. Pak, Napa? ora sida lho, Pak. Sida ra sida kuwi urusanku. Sing penting dina iki keluargaku digawe wirang karo Kluthuk bakal parani Kluthuk. Wah, Piye sabar. Malah saya ora karu-karuan. Sik. Kowe lho, tak. Wong aku nesu ora mbok tutne rono piye to, Mat. Kula niki Melu wau aku. gondali garwane jenengan. Kowe dina iki ngancani aku. Nggih, dawuh. Mbakno kono jeding. Goblok tramburi iki tutup lah nek. Kowe tetep melu aku. Bu. Budhe, tunggonono pati aja nganti ucul saka jero omah. Mat, Nggih, monggo. Nggih Kang, nggih. Yo to. Wetik. Mat. Kowe rene lho. Wah, Aku arep delok kowe Mat. badhe rakul garwane jenengan Kakang. Ya. Ngene iki jane ya betul karo bapakmu lho. Mesti dadani bocah yen ora gelem panggah dipeksa. Marwati. Saiki sakarepmu Nduk. Pikiran luwih kisih. Ibu ora bakal bisa mutusi Marwati. Sing sabar. Ayo tak derekane. Sabar ya Parwati. Ayo.
kok mentolomen karo aku. Ora takon dhisik wis kesusu rembugan. Timbangane ning omah kene aku dipeksa rabi. Luwih becik aku minggat. Sepi padha nendi kabeh to jane. Anak karo bapak padha ae ra kerasan ning omah. Kang Giman, Kang Wasis. Nggih, Nyai. Rene ya. Kang Giman, Kang Wasis. Nggih, Nyai. Piye Kang penggaweanmu, Kang? Saiki lak wayahe panen to. Oh nggih, Nyai, niki sedaya kanca Magersari sampun kula kabari. Lah apa wis cukup? Yen bab obor rampen bebucengan methik pari kangge ngadepi panen menika sampun cekap, Nyai. Lah terus Nggih, Nyai, niki sedaya pun cekap. Kantun nggo Kang Jo mawon. Biasane sing ngatur niku Kang Jo Kluthuk, ngoten. Oh iya iya. Yung. Loh, Lah menika Nyi, putrane jenengan Nyi. Wah, kon dia to lele. teka Nuwun sewu lho. guyang. Oh, iya lho. Iya. Guyang ngene karepmu nyapa? Kene, lungguh kene. Nggih. Tas kok ngendi lho, Le? Yo. Lagek mulih. Umume cah enom to, Yung. Ki umeh cah enom nendi? Dolan nanti Le. Arep nyapa maneh? Dolan Sampe nang endi? piye to? Rene, nyedek kok biungmu kene. Nyedek kok biungmu kene. Ra usah Ndak penak nyedek to, Kak. lekmu kene. Sajane ndak penak belas. Sajake. Aja yang Piye? kuwi. Piye, Yung? Tak omong ya, Le. Nggih. Kowe iki wis gedhe. Wis wayahe rabi. Mbok yo ewang-ewang lekmu ning sawah apa jajal nyambut gawe. Aja panggale mung ngluyur ngalor ngidul ngetan ngulon ngono kese mbok goleki apa. Lho sing ngluyuri sapa? Tandang gawe ya wis. Lah lagi mulai kete esuk lagi mulai malah dhek iki Loh. ra mulai ning endi awakmu? Sumber Nyapa ning sumber? mancing. Mancing apa? Iwak. Alah biasa mancing masalah karo biungmu iki to. Kuwi lek saiki, lek dingi ya ora. Karo ngopi ya, Le. Kok ning ngono lah nek wong ngomong. Karo ngopi kowe. Karo ngopi. apa? Oh ta, Le? Nah sumber. Nek sawah tau ngewangi. Yo ngewangi tekonono. Alah ra percaya aku. Nggih nggih biasane wang kula teng Sabin, nggih teng Tegal ngoten. Lho kene aku nggak. Rame lho. Kang, Keluargamu rame iki lho isuk-isuk. Pak, Ki malah lulak lolo iki lho. Piye to, Pak? Iki lho bojomu nyeneni anakmu iki lho. Bojoku malah gowedi. jare lali piye to Kang aku karo kan yo bojone arep dhewe. klarifikasi. Mau kaya tak tinggal demo kok cilik saiki malah gede. lho. Ora, sampean kok omong foto karo aku cendek lemu ngono meng karepmu nyapa to, Pak? Enggak, ngene lho yu anu Bu. Aku jane mek ngedeng-ngedem atine cah-cah. Aku mulai ning ngarep lak ngomong Oh, kaya. masih aku ki kaya ngene lho nglene Iya, anakmu iya, kae lho sabar. Pak sing bagus ngono kae lho. Sabar. Ora ana sabare. Sabar. Ngaren ngelem. Aku mau pancen ning ngarepmu ngomong kaya tremos, tapi begitu ro asline ngene malah. Alah ya ora. Sejak bareng ro Aku ngene. mengki krungu lek Bu. rasan-rasan karo kluthuk karo klitik kae lho. Sabar Bu. Ora ana sabare. Tibake ora kaya Wong wayune kaya ngene dipadakne. Iya, tibake ora kaya tremos tapi kaya magic jar. Alah wis sembarang manut. Pae.
Dijolne apa piye Pak Ngerowo? Aja kancen jadi tak iki yo. Ora enak sing kaya biung kuwi iki lek Tapi ungayu kaya senajan ngene. to saya lho, senajan to sampean ki lemu endek, tapi sampean ki nggo berkah, nyatane begitu sampean metu iki sesarengan karo rawuh Bapak PLT Bapak Barudin. Weh, Loh, ya. tepuk tangan untuk Bapak PLT Bupati Sing Tulungagung. rawuh Bapak PLT, Bapak Harudin. Nah, itu ngene nyebut tok ngene aku soleh ngene dadi gak ada. Pak, kuwi apa to, Pak? Pak, dum-dum kodang buri ya. Bikin nyanyi, Pak. Nyanyi gundulmu ya. Kono nang karaoke. Monggo. Iki kok. Piye kok? Iki lho. Ngene. Geger iki perkara apa? B. Nggih, Kang. Iki bos. Iki maju. Iki lho Pak, anakmu iki lho Pak. Maju. Iki ketoke Iki prai gak mayang kowe. iki dalang melu ketoprak iki. Lah iki sapa to, Pak? Iki anak Eko. Sing Anak Eko Jebreku ta? Iki cantrikku sing gene ngetutne aku. Jenenge Wasis. Iki belajar dalang. Lek nang ketoprak jenenge Wasis, lek nang wayang jenenge JB. Ngono. Lah mesti wae ora ngerti lho, lagi bisa niki ngerti ya, Pak. Piye? Kowe seneng ra ngetutne aku? Remen, Bos. Tenane? Nggih. Iki tok datang iki tok ganteng lho kowe. Ya, nggih. Wong kok sepi, tanggapanmu sepi. Nggih. Ngoprak, Bos. Bu, Piye Pak? tak wengi. Iki enek Anak apa? telek. Teleke sapa? Tegese enek babakan sing wigati. Piye Pak? Kritik dek iki wis tak omongi yen sing becik utawa sing apik anakmu ki urungno rabi oleh anake kritik. Lah, ya ra iso. Loh, kok ora iso piye? Aku kadung janji karo Nyai Kluthuk kae. Loh. Nyai Klitik. Nyai Kluthuk ki awakmu ki lho. Oh iya, saya lali. Lali. Lek Nyai Kluthuk ki Pak Kluthuk, Pak Kritik karo Bu Kritik, lek awakmu ki Pak Kluthuk karo Bulu Kuthuk. Lali, Pak. Ngono lho. Ya ora? Ra iso, aku wis kadung ngomong tangga-tanggaku aku arep duwe mantu Parwati. Kuwi meng omongan tok. Yen iso omong awakmu Ora iso, Pak, ra iso. Nek awakmu gelem ya Le. Manut biung. Setuju anake. Ora setuju. Ora setuju. Setuju. Yen iso batalno anakmu ki rabi karo anake kritik. Pak, ndak iso, Pak. Iso? Ndak iso, aku wis kadung janji ndak Loh, iso. kudu iso mergo iki aku wis ngomong karo kritik tak kon batalne yen anake tak pengen rabi karo anakku. Mana mang gantenge. Loh, Aku ora oleh kritik. Parwati yo Pak Ayu lho, Pak. Loh, Aku yo cocok kok. ayo tapi lek anake ora duwe. Rencanane iki anakku arep tak rabene karo stasiun. Sabar. Kosek. Sik sabar. Stasiun. Pak, sabar tak jupone mangan sik. Ketoke kok sik luwe to. Ketoke kok luwe to iki. Bener. Eh? Ketoke Jupone mangan, bener. Jupone mangan sik. Ketoke kok luwe to. Ora kala mburi kok. Kene. Atek kene. Kene. Wong ki lek wong telu kan ya tapi nak sembarang iki penting. Iki 41 apa cap 1? Oke arep mangan malah kok jak. Wah, aja remi. Kalau mangan ombokmu lho. Mangan. Mangan sik. Ketoke kok luwe. Dahar, Bos. Dadi lek anu ki Kowe ki lek teko Bojo. muring-muring. Bojo ki mesti setia ngene iki. Setiane pripun? Kang istimewa. Mangan. Oh, nggih. Kang lho, Kang. Oke. Panen. Engko bar mangan budal ning sawah. Nah, Ya. Selamatan. Oke. Petik. Wis pokoke aku lek karo Pakde kuwi tresnaku ra mung. Iki malah mbok comber barang iki sama aku iki wong pewedhus. ben lemu kaya aku. Kamu Oke. awakmu ki lek melu aku. Wis to, mangan. Ayo, terus. Man. Dipangan, Ngene Man. iki, Ayo, Kak. Ya ora, nyatane ya lemu. Lemu. Lon, sing duwe kuru-kuru. Ketok lek kurang MBG ngono kuwi. MBG niku napa to? Kurang mangan. Iki cethinge gudi segere sithik meni. Etok-etoke. Iki wis didom ki lho. Toprak modern. Wis le. Ade rojo. Ndang, anu baturana bapakmu mangan. Kono mangan. Kok Ben- mangan to sampean? ben lek mikir Pas genah. kowe ngrayu aku ben aku ora nesu. Iya wis to Pak Eh? mangan Kowe dhisik. iki ditresnani Ben bojoku mangan. waret terus ben iso mikir sing tenang. Sing tak butuh niki ora perkara Iki lawe mangan. iki tok to ya. Kalo enak kalo ning kono kalo. Milih aku. Wale. Iki ning ngisor nyok. Wes Kang, ndang Ayo, dimam. Kang, ndang dimam. Oleh kurang kuwi mbuh kuwi neh. Mangan wae. Ya, yo. Kowe Ya. Mangan ora? Kok mangan wak pitik wong awakmu ki penyakit tok ngono kok dadak. Oh gatel. Saman gedang burung. Ya wis. Lek wis ora sah, wis tau lho dadak mangan.
Lah kok kon mangan apa Pak Wice ra oleh gedang ora? Mi. Mi. Wis tau urung? Mi. Wis tau urung? Urung. Aja engko alergi kowe kok, aja. Kerupuk. Kowe tau. Wis tok Pak ndang mangan no Pak. Aku ki lek ketoprak akeh sandang pangan ngene iki lek kok iso, Kong. Wijik. Wong kulino ning sawah mangan langsung jajak. Sawer kok ngono ya. Masamu. Mesti aja ngerayu aku lho. Wis tok Pak mangan. Aku ora butuh. Sopo neh? Mangan. Nyapa? Kuwi nyapa kuwi? Nyapa? Kowe iki nyapa mloyak kok mesti ganggu wong mangan iki nyapa jane, Kuwi nyapa? Piringnya entek to? Kok tak piring biasa. Kowe ape mangan apa kowe? Kowe iki nang ndi? Mangan. Lha kok go wajang dhewe semono. Ben ora akeh kok. Tajahe keluwen kuwi. Wong kulinamu mangan batang tikus lho, Ndara. Kowe iki nyapa rene? Hah? Kowe mau dikongkon gone klitik lho. Dikongkon klitik. Ya sik kok mangan sik. Kongkon kuwi. Entene sik. Dikongkon klitik. Nyapa? Iki layang. Iki sapa? Lha kok. Lah. Iki sapa? Lha kucuk. Iki. Wong layang ya. Masa kene WA. Ya? Ketoprak modern nggih layang. Paketane entek paling. On wifi. Paketan. Paketane entek. Jaja diwaca. Cek. Nyapa? Piye Pak? Nyapa Pak? Iki piye? Sida pisanan. Apa Piye, Kang? Iki piye? Keceripan kok piye? Apa, Pak? Enek kabar Kabar apa, Kang? Kita sedih, Bos. Nyapa? Enek kabar lelayu. Iki piye? Lah ya kabar lelayu. Piye apane? Iki lho piye macane iki lho. Jalane lho. Pancen kuwi kualik kowe mulane ra iso maca. Lho lah iki lho kena. Sik mangan dhisik diwaca keri ya Pak. Enak. Kecop. Pak, banyu, Pak. Ya banyu. Bocah ora ndek etika. Koyok nang omahe sapa Ayo diwaca. Wiya sing punang kintaka katura kakang joglutuk yakti. Surat kok kritik. Ya. Nadyan kuru nanging bagus Ngalembono. Layang meleng Alembono nih, Kang. ditresnani prawarga sugih bondo lan uga sugih sedulur Ngalembono aku deh. Ya. Beti. Dulur kok. senenge tetulung liyan mula urip Ndak, wis warep aku. iki naji Pokoknya gelem rabi. Apa to isine, Duk? Kritik ngelem aku. Wedi karo aku. Wedi, sajake wedi bar di Walah, diputus te hubungane wedi deh. Wedi. Ngelem. Enek bajute to? Enek iki enek terus iki. Enek terus iki. Pojok duwa. Maca kok ora wis-wis. mung sethithik cacatira nalika wis duwe janji Sabar Duk, sabar. Piye, Pak? Enek kabar apa, Pak? jaksu Sabar Duk. Sabar, Pak, sabar. Le, bapakmu le. Le, Don, le bapakmu le. Sabar, Pak, sabar. Pak, sabar. Pak, sabar. Le, tulung le. pancen ra duwe Le, isin bapakmu. Waturi syarat. dasar rupa rada bulu
kaya banci. Le, bapakmu lho le, jajal. Pak Prateli Sabar lho, Pak. Pak. Sabar. Bos kula aturi imut, Bos. Pak sabar lho, Pak. Kula aturi imut, Bos. Sabar. Pak. Lah, Sekti, Bos. sabar, Pak. Sabar. Sabar Kang. Kula aturi imut, Bos. Sabar lho, Pak. Sembar Le, jajal pitu. bapakmu le. Kabeh dulur kabeh kulit daging. Ngombe nono kon ngombe. Dalok ngombe. Piye rasane piye? Sabar Nduk, sabar. Piye, Pak? Napa, Pak? Kritik wis ngani ngenyak. Ojo. Kowe nantang aku. Ojo keladeni. Ojo Sampun keladeni. Kang. Aku luwih tuwek. Sabar Kang. Ojo Ning kudu ngerti. Ojo keladeni. Yen dhek nantang aku. Bapakmu le. Kuwi padha karo mirang-mirangnya. Ojo keladeni. Kuwi dulurmu. Dulur. Kuwi sing dulur. Ojo, Pak, sabar, Pak, sabar. Dulur ya dulur ning ora kaya ngene kahanane. Anu jukul kerupuk sitok aku. Lah. Piye to, Pak? Kowe dadi dulurku yen dadi dulurku kowe kudu ngewangi aku. Ya tak ewangi nanging sabar dirembuk api-api. Pak, ojo to, Pak. Sabar sarek dhisik. Sareh, Bos, sareh. Inallah lo. Inallah masobirin. Sabar, Pak. Loh. Pak. Angel tenan lho tak ciwir gini lho. Kon sareh kok ora gelem. Mentok. Sis, Pripun, kowe yen Bos? pancen dulurku sis. Pripun, Bos? Aku diwirang-wirani klinik ditantang karo klinik. Ning kedahemu, Kowe kudu Bos. nutuni aku. Ning kabeh kulit daging, kabeh dulur, Piye, Pak? Bos. Piye, Pak? Kowe ning omah. Iki wis padha karo mirang-mirangnya aku. Lek Tapi ning omah. sabar, Pak. Pakdeku. Ayo tun aku. Ayo, Tun aku. minggir kowe. Ya, gini. Tiwas kebeneran. Pak Geger. Alwong aku tak migat wae. Ya, peteng. Gara-gara kowe iki kene surat gone kluthuk. Lah aku dikongkon karo kluthuk kok. Ngene. Iki sing salah kowe. Iki kluthuk nesu tenan. Lah nyapa salahku apa? Wis kene, kritik aja leh rene. Kritik aja leh rene. Iku iso gelut tenan sak wong loro kok. Kritik wis kadung arep rene. Heh? Kadung arep rene. Pengingen kon balik. Pengingen kon balik. Pengingen aja leh rene. Ya leh rene. Mati engko kowe kluthuk kadung ngamuk iki. Wah, kowe iki yo ngono dikongkon kritik kene surat kok yo gelem. Wis aja leh rene kritik. Ora, sampe kok parah. Rene
ora nek piye to? Jajal golek. Tuk Kae lho, kuwi wis Kluthuk! Iwan Buri no. Cok Kluthuk. Kowe lho utan. Golek kowe mau tak peke. Anu dik, bali dik. Dik bali dik. Wih lho mana? Nganu dik. Iso ora iso. Dino iki aku wis digawe wirang. Kok nganti kluthuk gak metu ning kene. Kowe iki kok Mboten madeg-madeg. kowe ditabrak karo Dahlia piye rasane? Mak jelek dapsud. kowe iki ning mburi ae mak. Aku iki wong emosi. Ayo sis, tut aku sis. Sis, tut aku sis. Mat, Nggih, Amet kula sampirne niku, Bos. nek Iki. bodikate kluthuk sik kalah gedhi karo kowe, Mat. Nggih, tapi insyaallah menang kula, Mas. Aku kok diwirang-wirang ning jog kluthuk. Waduh, jeblok. Gawanen sik. Wah, nggih. Wani sis. Wantun. Musuhku Daniel iki wani kowe. Wah, kula mboten wonten mundure, Bos. Kok kowe kendel-kendelmu he? Sik. Lho kok sik nek iwak ceblok iki. Iki dina kowe sing gawe wirang aku. Kowe sing gawe nesuku, he? Ge nesu. Ning awakmu wis wani nantang aku ki wong tuwa luwih tuwa saka kowe. Kudune nek wis rembukan tuwa kebo sapi digugu keluane menungso omongane. Ya gene kowe ngongkon jolali njur ngandani nek anakku mbok kon murungke. Karepmu piye? Lho, pancen tak urung nih. Pamri anakku ki arep tak rabene karo wong sing luwih ayu sing luwih sugih. Lah lek kowe karo aku padha kerene, anakku sampe nyambut gawe Ayo, Bos, wani. Wani. Sekedap. Entene jenengan kudu wani. Iya, aku bakal wani sis. Nggih. Diapa-apane koyo apa? Jenengan niku. Iya, sis aja. Bos kula. Iya, sis. Aku bakal wani sis. Iso ora iso kudu Wantun, Bos, jenenge anu. Mangan tahu, Mas. Memang. Sembarang iki kudu iso. Maju, Bos. Wah. Kowe jebul ngene iki cak-cakmu. Lho iya lho. Kowe rawani budal dhewe njur ngejak anake dalang eka kowe. Lho, anake sapa? Anake dalang eka mbok nyapa. Apa bapake Ramayang po kuwi? Anake kok lho. Anake kok. Kowe iki anake kok apa dudu kok Tapi ditakoni. yo dapukan ora to, Bos. Jenenge noprak yo. Sis, Piye, Bos? aku masmu sis. No, Mbok witenge Jebret dadak. sing lagi. Kowe aku kudu iso. dulurmu no. Nggih. Kowe kudu ngadepi sis. Kae ngene apik iso tutul kowe ora iso ngono. Apik kae lho. Ayo. Iki perkara cilik ning dadi gedhe. Lho ya, kriwen dadi grojokan. Kowe aja mung ngepeke wong ra duwe, kowe aja mung nyawang kuwi wong duwe. Eling-eling kok isone sugih kuwi mbiyen wiwitane ya saka ora duwe. Mulane anakku ra duwe arep tak rabene karo wong sugih, ben duwe. Ning aja rumangsa sugih, ning elingono prosese mbiyen sugih piye. Aja rumangsa kowe dadi wong duwe. Ning Apa, Bos? Apa, Bos? Nah iki apik. Iki dikaplok wong wedok, kayak dikaplok udane lho. Sis, Klerono bojomu iki. walik. Lah padha lho, Pak. Padha mosok karo kringete ambune ra iso bedakne. kowe tra bojo ganjingi. Lah wong bojomu nek kene sok ngamplok kono nyapa? Lah Kok jojok kowe ya melu grupe kae kowe. mboten, Pak Nim. Aku ki wis nggawa jenenge keluargaku piye ben ora didek-idek karo jok luduk. Ya gene malah kowe ngamplok. Cangkemmu lho, Cangkemmu lho. Wah, Oh, sikile kejiran. Sikile kejiran, Bos. kowe goblok. Lah kok sikil. Sikilku lho wis kejiret dhewe lho nyapa. Kowe iki jane wong apa celeng? Kok iso Oh sikil kok kejiret dhewe. Ora iso.
Dulur. Lho ya, Sedumuk bathuk senyari bumi yen nganti kok anakku mbok wurungke mingkrana kowe ngeboti wong pangkat, kowe ngeboti wong sugih. Mungsuhe ora sapa aku. Mengko dhisik to Pak Ni aja tukaran. Aku tak kondo. Aku tak kondo cium marake cilaka. Iki malah saestu. Kowe iki tak dandani gedhe iki ben ketok kereng. Nek malah ngene-ngene. Kowe iki ben ketok kereng, piye ben kae klutuke wedi karo kowe. Ora mungkin wedi. Sampun wedi kalih kula. Yo kene kok malah ngene iki yo ngopo. Aku lek karo pengalaman mungkin ora mungkin wedi. Modele kaya Teglebre malah kaya sel spray iki. Aja guyon. Nggih. Iki wigati. Iki serius. Nggih. Mingkrimo mbok jak-jak. He kene bune. Nek wis ana kedaden kaya ngene iki terus pikiranmu piye jajal? Ngeten lho Pak Ni, mulane ora usah dadak tukaran. Ora iso. Oh iki ming perkara rembug tuwa kok nganti urung. Niku lha yo. Awake dhewe wong ora duwe, njur kluthuk ketok wong sing luwih sugih, njur kowe didadekke tumbal terus piye jajal? Yo aja to Pak Ni. Mengkele aku dadane tumbal jenengan terus piye? Niki mawon dados tumbal. Niki. Lek kuwi ora tumbal kuwi didadekne tambul cah kuwi ati. Kuwi nyapa kok iso nyusul wong tukaran nyapa kuwi? Nyapa nangis? Kuwi nyapa kuwi bojone kuwi lho. Bojomu kuwi lho. Anu, Pak Ni. Piye? Parwati minggat. Hei! Piye? Parwati Kapok, minggat Pak syukur. Ni. Mbok igane. Mbok igane. Sabar, Pak. Sabar. Piye kandamu piye? Parwati minggat. Minggat. Mbok igane, Mbok igane. Yo. Mas sabar, Mas. Mbok igane. Sabar aku dengan udah. Mbok igane. Aku lho nyapa-nyapa, Mas. Wani ora aku. Kowe iki wani po. Aku lho ora wani. Enek kedadian kaya mangkene, kamangka sing gawe cara kowe. Berarti anakku minggat sing ninggalke kowe. Yo. Loh, Syukur. Apa? Salah iki. Syukur anak minggat. Malah bujur kaya entung kae. Kan. Pak, aja tukaran sik, Pak. Nyapa to iki? Iki nyapa to, Men? Pitono minggat, Pak. Sop, Pitono minggat. Syukur. Sing minggat. Sing syukur iki minggat. Kok malah nyukur-nyukur iki piye? Loh, mbok syukur anakku. Loh, kuwi anakku ya. Sabar, Bro. Sabar langkung riyen. Sabar. Napa-napa ngoten, sabar. Wong iku kudu sabar, Bos. Wong jenenge tiyang niku Keri lho, wis. Oh, keri. Botot ngene. Sik. Iki aja mbok pisah. Pegelku ora trimaku anakku minggat, njur kowe gawe pokal gawe. Loh, etok-etok anakmu mbok inggati. sing pegel ora mung kowe tok. Nyatane anakku yo minggat. Rasa, Berarti sing nggati anakmu. dina iki tetep tak urus urusan. Anakku wis diciluk, diculek, diculik anakmu. Yen kowe kena tak kandhani, kowe ngaku wae, anakku mbok inggatne nang ndi? Ayo. Nyapa aku? Anakmu dhewe iki lho minggat. Ayo. Endi? Kok ayu. Anakku mbok inggatne nang ndi? Loh, aku yo ora ono. Gini. Wis aja tukaran. Iki sarene anakmu minggat ya pancen padha ora. Ora iso. Iki dina tak urus. Ngene lho. Iki dina Draminggu. anakku mbok gawa ning ndi? Iki dina mbok gawa ning ndi? Anakku minggat. Iya. Anakku minggat. Iya. Anakku minggat mbok gawa ning ndi? Oke. Yen ra trimo. Iya. Yen ra trimo. Padha-padha karo sing tuwa. Males, Bos. Iki kaya Hei. iringane senam SKJ ngene iki. Saurono. Oh, Oh. lho, oh lambemu.
Oh, Aku wani, aku wani, kowe wani, kowe wani, kabeh wae kabeh wae ora bakal wedi. ora bakal wedi. Aku maju, Aku maju, aku maju. aku maju. Apa pengen Apa pengen tak tendang dasmu. tak tendang dasmu. Aku rawani karo awakmu. Mergo apa? Aku wedi karo susumu. Sing kaya Wes saiki ngene lho selambu. apike. Iki sarene anakmu minggat sing apik kowe bali goleki anakmu dhisik. Terus? Sluthuk ben golek anake, sok ben umpama ketemu dirembuk meneh ngono Lah lho. aja ngedeng-medemi atiku lho. Ora ngedem-ngedemi. Tapi Aja ngedem-medemi atiku lho. Aku ora Sing ning tengah awak. Bener apa kowe? Kowe aja ngedem-medemi atiku. Oke, anak. Iki urusan tuwa iki. Iki bawe kowe aku. Aku ki ora ngedem. Kula slamet sampean. Langkung lho, omongnya Dah langkung iki yo pintu bener. mriko. Parno, junjungan. Iki mek ngendek-ngendeki lakuku tok. Juju, lumpane kono. Iki sing tak ngene. Iki jujur. Parno, ngendek-ngendeki iki no. Ngendek-ngendeki lakuku no. Tangkile sak menten Den Mas. Sami kalih kula. Pun gendong beri mawon. Monggo. Aduh. Anake Pak Eko Mbak yo abah. Wes saiki ngene lho. Kong, Becike kowe golek anakmu. iki sing tak anggap tuwa mung kowe. Ya, Iki sang tak lungguhke minangka dadi duta, wakilku ya wakile kluthuk ya ming awak. ya. Nek nganti besok ana mblesete sing tak tutuh ora ana liya. Aku sing tanggung ning kowe. jawab. Yen Di sini. anakmu ketemu, anake kluthuk ketemu, sok ben pepitungan aku sing dadekne. Kok nganti tak enteni taun ngarep toprak rene neh. Kok lakone ra malih tak goleki. Pokoknya sampai ulur-ulur tahun ngarep orang ini iki. Tak goleki. Tak kulene. Sik kok goleki sapa? Tuh, saya nanggap ulur-ulur iki. Aku golek anakmu, kowe Aku golek anakmu. kowe golek anakmu, aku bakal ngetutne apa sing dadi kleteng atiku, aku bakal golek bojomu. Kowe sing bakal Lho bojomu ki apa to? Iku ketok Pak iki lho. Ayo, anakku. Bojomu. Ayo bojoku. Nah, Wis ya. yes. Sing tak cekel Tanggung omonganmu. jawab aku. Golek anakmu dhisik, golek anakmu. Ya, golek anake. Ono. Bayumu goleki Hey. Wati. Lah sampean arep neki. Aku yang goleki Wati. Beda nggon, sing penting goleki anake bareng-bareng. Ya Rono. Monggo. Hei. Rene lho. Munggah monggo. Nggih. Ayo Rono. Piye to iki? Kene lho. Sing iki ngali kok sing kene lho. Ono dalan Nek iki. wong arepe mlaku wis. Aku ya. Wes, Pak. Kong. Titik wis karo bojone golek anake. Ya. Kowe? Aku tak golek. Bener. Golek bojoku. Keliwat. Keri lho Bos. Keliwat. Keliwat. Gah aku. Ogah aku. Aku yo bakal goleki anakku, mergo anakku yo nyatani wis Bener. minggat. Ya. Kowe iki keliwat bojomu kok. Wah, aku mutong aku. Yo, saiki goleki cah loro, ben mampir ketemu nih.